Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, ing wektu iki aku bakal ndongeng kagem panjenengan kabeh. Kanthi rairan pitik kang wicaksana lan ula kang legawa. Ana sawijining dina Pak Tani lagi makani pitike. Pak Tani makani pitike sinambi rengeng-rengeng nglakokake lelakon pitik tukung. Aku duwe pitik, pitik tukung. Saben dina tak pakani jagong. Patok kakak patok-patok, ngendok pitu tak ngrembake netes telu. Kabeh trondong tanpa hulu. Mikal-mikal gawe guru. Sinambi rengeng-rengeng Pak Tani ngeto cacahe pitik sing diduweni. Siji, loro, telu, papat, lima, enem. Loh, kok wong enem? Nanti pitikku sing sijine apa dipangan garangan? Kayane ya ora. Nanti yo. Pak Tani bingung. Pitike ilang siji. Pitik sing ilang mau yaiku Mia. Mia lagi mlaku-mlaku ing sawah lan kepethuk Lilo. Lilo yaiku ula sing dawa lan gedhe. Lilo lan Mia kuwi kanca kenthel, malah kaya kakang adik, ngalor ngidul ngulan ngetan bareng. Rumaku tenan. Mia banjur nyedhaki Lilo. Mas Lilo, ngapain Mas ning kene? Dek Mia, aku neng galengan iki lagi dedek ben awakku kepenak mumpung rung ana menungsa. Lah kowe dhewe nang kene apa, Dek? Nanging sik, Dek. Aku ki jane lagi susah, Dek. Aku ki wis suwe nyawang awakmu, Dek. Penak yo dadi awakmu duwe sikil sing ceker-ceker lemah, duwe swiwi, duwe cucuk. Wulumu lan bangsamu apik-apik, Dek. Ana blirik witu. Lah aku, Dek. Kowe iki apik. Aku wali. Anane mung ireng, elik, bekisi. Beda awakmu. Mas, aja ngono. Mas, aku jane yo pengen kaya kowe. Mas Lilo ki iso nusuk-nusuk. Nanti wani dhewe. Kowe bisa nggo medeni musuh. Aku musuhe akeh, Mas. Ana kucing, garangan lan liya-liyane. Dek, nanging kowe ki duwe endhog sing iso dipangan menungsa nggo gawe jamu didol yo payu. Aku duwe endhog nanging ra iso didol, ra payu.
dipangan marake mati menungso. Aja ngono. Mas, tak andani. Kabeh kewan kuwi wis diparingi kaluwihan dhewe-dhewe karo Gusti. Aku iso cecer lemah nganggo sikilku. Mas Lilo duwe wisa ngomedeni mungso. Kae Mas, sapi wedhus iso mangan suket. Kabeh iki wis diparingi karo Gusti, Mas. Dumadaan Pak Tani teko sawah arep ngaliri sawah. Pak Tani weruh pitike lagi cedhakan karo ula. Pak Tani kaget. Kae pitikku sing ilang mau kok karo ula gede tenan to tenan. Aku kudu nyelametke pitikku. Ula kae kudu tak gebuk. Ula kae kudu tak gebuk nganti mati. Aku kudu muni. Apa ya? Iki iso mateni ula kae. Ula kae kudu mati. Nanging ula ora ilang waspadane. Ula banjur dengengek. Wisa sing ana ing tutuke banjur disemburake neng Pak Tani. Pak Tani wedi mlayu ninggalke sawah. Yen Pak Tani tetep mateni ula, bakal nemu cilaka. Mia sing mau mlayu banjur balik marani Lilo. Mas Lilo, tenan to kandaku. Mas Lilo ki duwe wisa mbedeni mungso. Nek malam wisa, Mas Lilo mati gepeng. Tenan to Mas. Iya balik. Ya bener apa kandamu, Dek? Lah, ya kowe iki jane luwih enom saka aku ning tak akoni kawicaksanamu. Nuwun ya, Dek. Aku wis ngerti saiki yen kabeh kewan kuwi duwe kaluwihan dhewe-dhewe. Lilo sadar menawa kabeh kewan duwe kaluwihan dhewe-dhewe. Saka dongeng iki iso dipethik pasinaon kanggo menungsa. 1. Sabar narima ing pandum. Aja ngeri marang wong liya. 2. Kekancan kuwi karo sapa wae. Kabeh. Ana unen-unen Jawa, rukun agawe santosa lan crah agawe bubrah. Matur nuwun, mekaten dongeng kanthi rairan pitik kang wicaksana lan ula kang legawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.